Nah, oke lur, siki lanjut maning ya. Proses pengecatannya siki dicat warna putih ya, lur. Dan konek disemprot warna abang, jadi ini abangnya murup main. Untungnya mantep lur, rapih banget. 2 hours later. Nah, oke lur, siki lanjut gawe lambe lur. Ke prosesnya kayak gini, ngerak air brush ya, ditutupi disit, baru tutupi disit, foto baru disemprot. Ribet mulanya larang nger pada pesen air brush, tapi larang karena ribet prosesnya gini. Jadi ini main lur mulus, tapi ya gue ribet carane berair beras ya gue. Main. Oke, lanjut. 2 hours later. Nah, siki lanjut proses gawe alis ya lur. Engko warnane kuning-kuning semua bang kok. Langsung gue semprot ya lur. Oh,
kengkong ini sore disemprot kuning, ngomong warnanya nyampur ya. Oke, siki lanjut gawe apa gradasi kuningnya lur. Oke lur, jadinya seperti ini parongan lanang ya lur. Papaku sangat support selalu pokoknya lah. Nah oke lur, kewis ditutupi minggu retak syuting ya linutupi suen. Oke sing ora perlu dicat ditutupi ya. Siki masuk mengproses warna ireng ya lur. Proses akhir dalam maning arep rampung ya lur ya. Masuk proses warna hitam. Oke langsung memang pengecatannya lur. Nah oke lur, kayak gini lur be. Mantap, surantap. Di lapisan pertama di jeda 15 menit ya lur. Mau dilapisi sing kepindo. Lanjut lapisan keloro lur. Yeah.
barongan paling glowing Cilacap ke ngesuk lur. Nah wis rampung ya prosesnya, ngesuk gari detailing ya sing gurung rapi dirapi-rapi. Nah terus terakhir gari di clear ngesuk lur. Nah ya lanjut ya lur. Wingi ke ora kerekam ya. Aki pas ngecat mata anu ribet. Ya intine gawene ki kok anu karo solasi kene ning pinggire. Disolasi barang ki pokoke iki ki. Siki proses gawe list. Ki wingi gawe matane iki lur. Di garis disit karo solasi. Solasi iki ya, solasi kertas ukuran setengah senti. Jika iki dadi engko hasilnya lurus. Ki nganggone engko kuwas ya lur. Nek nganggo semprotan kesuwen udah nutup-nutupi. Kayak langsung pe lah kesuwen kuwas iki. Wis rampung hasilnya rapi ya. Nah oke ya lur, sekarang masuk tahap pertama proses pengekliran atau lapisan pertama ya lur.
Nah, galur tahap pertama wis iki gari masuk tahap kloro ya atau lapisan kloro galur menkon tambah glowing. Siki ke proses sing terakhir ya lur, pengakliran tahap ketelu atau lapisan ketelu ke pengakliran sing terakhir menkon hasilnya ke makin glowing ya lur, telung lapis pengakliran mantap pokoknya. Nah, ke lur. Sing ditakok-takok nang kowe ya, lur. Barunganku ke lur. Wis dadi ya. Ki wingi wis tes di clear, ki wis didiamkan 24 jam iki wis garing. Ya barunganku ya, lur. Dadine kaya iki, lur. Gimana menurut kalian? Main apa ora? Weh. Untune lambene lis lambene rapi, matane rapi, kowe blok. Pokoke barongan rapi, glowing ki secilacap ke sekabupaten, lur. Kowe. Ki baronganku ya, lur, kowe. Irunge sanggo ngaca. Bisa ku ngaca kabeh, ding. Kowe mantap, Mbok. Thank you.
ya proses pengecatannya wis rampung ya lur. Proses pengecatannya wis rampung, garing gawe mahkota, gawe ngesuki rambut, karo ngesuki kemul ya. Tembe bisa nggo kiprah. Wingi sing takon-takon bae ge, mbok wis tak jawab. Oke, wis rampung moronganku lur, tak jawab kowe ya. Masih jajal tak geladak nane nang meja. Nah, ge lur nek disuna nang meja. Ge lur nek nang meja rapih. Barongane rapih banget gue, untune gue. Rapih banget, matane belok. Alise kayak sigaran nanas. Rapih banget pokoknya lah. Kayak kat samping bok, mantap. Kue tombol like ya, jangan kalian dipecet lur. Setiap nyonggol video, mandan di like ya, mengkon semangat lur. Jos pokoknya ya lur, paling glowing sekabupaten Cilacap ya, paling meling satu-satunya ya lur, viral ya satu-satunya paling meling se-Cilacap. Oke ya lur, mungkin tekan kene bae ya, proses pengecatannya mungkin tekan kene bae wis rampung. Ngesuk gari nyandangi, gawe mahkota, ngesuki rambut, ngesuki kumis, karo gawe kemul ya lur. Lanjut vlog ngesuk maning ya, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.